Ratu Kencana Wulan. Sampai saya darah. Kados pundi darah? Suwene aku cuma ndok nek Taman Sari Kraton Mejo. Penggalih rasa sumpek banget. Aku pengen banget mangerteni kaendah ana ing sak jabane Kraton Mejo. Kados ngaten. Kula seka coba timbal Kang Patih Jumbo Patih. Wis tak akan jawab. Nggih, Darah. Go!
Kang Adigung Adiguna. Kang kaping pindho, kowe kudu duweni sifat tetulung karo sapa wae. Kaping telu, kowe aja duweni rasa serik lawan wong tuamu, merga iku sing ngukir jiwa lan ragamu. Mula saka kuwi legawa, kowe ledang ana ing kraton Tandes, ning kono kowe bakal bisa mulyakake kowe legawa. Wis tokaken dawuh Kanjeng Ratu parungu tambahi Panjenengan nilaraken kraton Mojo. Lajeng kersanipun badhe ngersakaken kuntul sak mangke menawa. Selak tuanku kabeh para kawula ning Majalata, prayogane gendang kondur wae Kakang Pak. Kula tansah setya ndherekaken panjenengan kuntul. Nanging saderengipun panjenengan kuntul kepareng kula badhe matur kaliyan panjenengan. Bapak kenapa kula Kakang Bupati? Menika kapribaden kula tumantung Gusti Putri Kencana kula. Kapribaden sing dikarepe apa Kakang? Gusti Putri sawetawis dangu kula dharma bektekaken diri pribadi kula tumrap kraton Mojo. Sedaya kala wau kula anggadhahi pamrih. Pamrih? Leres. Pamrihipun kula tresna kaliyan panjenengan. Tresna lanang. Karepane sapa Pak? Gusti Putri Kencana kula Saka rumangsa kriyen keanggon jenengane ing ngabdi iki pribadi. Ana ing Majalata. Tulus lairan batin. Kasunatane apa, Kak? Pamrih jeneng malah kaya ngono. Kamangka sithik wae aku lan tresna karo panjenengan. wal saking tresna lan boten ngantos kula ngayomi kawula Majarata. Sisan gawe ora mung ngayomi kawula, nanging kula ugi kedah ngayomi panjenengan. Nanging menawi panjenengan nampik sedaya tresna ing mantu kaliyan panjenengan. Kula sampun sumpah menawi boten saged kaleksanan kula tresna kaliyan panjenengan, lila kula endengaken bujang. Ngayomi karo aku ora teges kudu panjenengan iki mundhut karo aku, Kakang. Lajeng Ana uga sumpah. Katimbang aku ngladeni kakung sing ora tak tresnani, tak endengi pati Kakang. Menika papan ingkang rumpil cobi panjenengan dulu menika jurang ingkang jero saya menika bengawan ingkang panjenengan boten saged uwal saking kersa menapa boten? Aku ora Kakang. Kersa menapa boten? Ora. Kersa menapa boten? Kurang ajar sapa kowe? aku Pangeran Hadiwarna. Pangeran Hadiwarna. Bali kowe sop Jangga pepatih ana ing kraton Mojo. Jonggopati. Pangeran Arep tumindak apa kelawan manten? kula sanget dipun ladosi kalian Ratu Sesembahan. Monggo lamun gelem. Ning yen ora aja nganti kepeksa. Tuminba kosok balen panjenengan kula anggap lilit lan watu sandungan. Yen kena tak ndakake saranane sam sumingkir saka papan. Dudu aku ning kowe sing sumingkir sok papan. Leno pangindakku. Jebul. Waduh. Aku matur nuwun Kang karo panjenengan. Jane panjenengan iki sapa? Pangeran Hadiwarna saking kraton Danulang. Pangeran Hadiwarna. Ditepo
kersan jalaran kula menika calon ratu wonten kaulan keluarga. Ewon dene kula saged pinanggih lan panjenengan ing nuwun sewu. Panjenengan kita segan. Aku selegan. Menawi kersa panjenengan badhe kula sengkakaken minangka dados garwa kula, jangkepi anggen kula badhe mranata wonten kraton Danulan. Cetane bakal diboyong nang Danulan. Yen pancen kaya ngono aku gelem kan. Saestu nek monggo monggo. Redene kalenggaran menika kula tansah nyupati tiyang sepuh kula, mangke menawi ta sampun ketanggih keluarga kula badhe atur pawangsulan kagem matok. Oh, kaya ngono. Ya wis, tak rantau ning kraton Tandis kapan tekamu ya Legowo. Ratu kawula kabujan sing tanpa dinyono-nyono. Sirah kok mules. Lumrahe sing mules niku ra wonten kok sirah. Andoko. Upama aku mati sak wayah-wayah aku gelem. Nanging aku kepengin ketemu karo Legowo. Aku arep njaluk ngapura Legowo. Mangkirian Pak. Panjenengan kok pados Legowo niku patenan apa? Legowo iku anakku, Mas. Nggih, Mas. Biyen rupane elek tak sia-sia. Jebule aku kualat. Aku saiki dadi kere. Aku arep njaluk ngapura karo Legowo, Mas. Ana ingatan panjenengan menika Patih Gunasanto apa Patih wonten Kraton Danulan? Biyen Patih saiki wis ogak dadi Dol. Wonten jagat pundi panjenengan pados mboten badhe kepanggih. Legowo sampun wonten ing caket panjenengan kok. Sampeyan ngerti Legowo. Tulung tuduhno Legowo endi, Mas? Kula niki Legowo Pak nggih anak panjenengan. Ampun ngoten, Mas.
panjenengan duka wonten ing pendhapi kraton Danumulat, Legawa menika rak katundung tumuju wonten ing samudra kidul ing panangkah badhe mungkasi nyawanipun. Dumadakan ing mriku wonten rawuhipun Kanjeng Ratu Retna Sumida, Legawa ingkang kawujudan ala dipun saranani. Satemah kawujudanipun Legawa bagus nggih kula niki, Pak. Masa iya to Andaka? Wong elek kok iso malih dadi bagus. Malah nggih mboten wonten critane to, Pak. Nanging nek awak dhewe ora percaya, wong bocah iki ngerti critane uripku karo kowe. Pengene arep iso malih sedina kaping 7 nanging titikan gawan bayi sing kandel ning ragane Legawa tetep ora bakal ilang. Toh gedene sajembulan ana ing jitoke Legawa. Tak titik nek pancen bener aku gelem ngakoni kowe Legawa anakku. Lho, Pak Handaka. Iki Legawa. Sampun. Umpama aku mbok kon nyembah karo kowe tak lakoni. Aku kepengin njaluk ngapura karo kowe Legawa. Ampun ngendika ingkang kados ngaten to. Sepinten agenging kaluputan panjenengan pun kula ngapura to, Pak. Apa kaya ngono kuwi tenan Legawa? Lair tandesing Pak. Luhur lan gede temen bebudenku. Najan biyen kowe tau tak sia-sia, nanging nyatane ora ketang saiki kowe malih dadi bagus. Kowe jeh gelem paring pangapura marang kesalahane bapak Legawa. Kaya ngene iki tulaten. Nggih, Pak. Aku padha wae diwelehake dening lelakonku dhewe, diwelehno kahanan. Aku kecelek biyen sing tak junjung-junjung rumangsaku iso kepenakno aku. Jebule malah kuwalik, aku tuwa-tuwa mbok jak dadi kere. Sampun to, Pak. Biyen sing tak sia-sia saiki malah dadi kaya ngene. Iya. Pancen jenenge kabeh kuwi menungso lumaku ana ing lelakoning urip lan kepancening Gusti. Mbok menawa pancen iki pengadilaning jagat, kowe munduh marang pakarti sing kok lakoni merga kowe duwe dasar ikhlas. Papuntone kowe dadi kepenak Legawa. Handaka lan Legawa. Bapak ngrumangsani salah, bapak ngrumangsani dadi wong elek. Muga-muga kesalahan lan eleke bapak mung cukup bapak sing lakoni. Anak-anakku lumaku ana ing dalaning urip kang bener, aja nulat marang pakatening bapak sing ala. Sing ala ayo padha disingkiri. Bareng-bareng dipendhem ana ing bumining pangapura supaya bisa nukulake woh karahayon. Rahayu anak-anakku, rahayu ingkang hamengku gati. Selamat wilujeng kalis ing sambikala manggiya widodolo tari rahayu. Hayu rahayu. Nuwun.